Tahanmu le, kok tadi sinden sing apik suarane. Amin. Ya, ini
kangen sampun dilayani karo keponakanku dhewe le. Cici ya Mas. Cik SMA Buru Ajar. Iya, monggo dadi sinden sing apik le. Oh iya. Matur sepanuwun Mas Dimas nggih. Omen Dimas Dimas iki. Oh, lagu nggih. Oh, pekingan. Nggih nggih. Matur sepanuwun Mas Dimas. Wis ewangi mau. Saiki ana panyuwunan le. Panyuwunan saka dulur Karangnangka Puri. Ana njaluk bayanganmu. Bisa apa sih? Windy. Iku dendam kebencian. Ayo penuh diganti apa penuh? Dilayani diganti apa? Iki anu ae, duo garwa dalang ayo. Ayo, iki garwane Ki Dalang Anombita Arnowo. Benjing ya Pak nggih, Mbak sinten iki? Mbak Krisna Mukti Kabelah. Kalian garwa dalang Irwan Sarkun saking Dawar Blandong. Dawar Mbak Windy. Oke. Ayo, Mbak Windy, itu kok digantos napa mriku? Mandenu sing seneng wayang diterusno le tiga. Nggih. Jangan dendam mawon, padha dendami. Ngono senenganku iku. Sekian lama kau menghilang. Kabar anginku tak pernah ku dapatkan darimu. Asli. Ayo, jangan dendam.
Nggih, panitia nyuwun kehilangan salah setunggal Mbak nggih. Panitia mawon nggih. Oh panitia mawon Nggih. nggih. Pak Al lagunya diwakili mawon nggih. Nggih. Kehilangan monggo. Kehilangan. Kehilangan. Oh kehilangan. Kehilangan kalau Walah. sudah dia. Ojo ngono Mas. Jangan ya Dek ya, jangan didengar. Jangan didengar. Itu sangat Sungguh berat aku rasa. dinone dalane ki Mas. Aku kok Nyapa ya, Sungguh berat. Jangan dilompat di tap-tap layar boleh. Jangan lupa terbangkan ilmu saya. Pak Bian Alvin nggak ya? Bapak panitia selamat. Tepuk tangan buat Mami Mimi. Nggih, matur suwun. Gong, lah iki rupane ana rawuh daramu Praboncana, ayo ditemoni rawuh daramu Anoman le. Oh iya, Mas. Oh, ayo ngatur agung panuwun le, rawuh dulur sedaya. Lah iki ayo ditemoni daramu Anoman le. Thank you.
pendopo kelurahan Karang Tumaritis iki aku mbok diwejang Aji Purbakayu mangunderi Kakang Semar mendah bungae kalamun aku bisa bali menyang alam langgeng alam sing ora opah lan ora kingsir dados panjenengan sowan dateng kelurahan Klampis Ireng iki nyuwun diwejang Aji Purbakayu mangunderi nggih ilmu pengrajut Bagong apa man lah iki ndaramu njaluk diwejang Aji Purbakayu mangunderi le njaluk diwejang Aji pengrajut ya Aji Purbakayu mangunderi lah nek rika iso ya mbok rika wejang lah ilmu iku nek bermanfaat iku man lah iku nek ditularno lah nek rika ya nek iso ya rika wejang man nggih rika panjenengan kula wejang Aji Purbakayu mangunderi lah nika sakmenika panjenengan kula aku murid kula lah murid niku mboten kenging lungguh wonten dhuwur ngoten murid niku kedah lungguh wonten ngandhap iya Kakang Semar aku tak lungguh ana kene aku nang rika wejang Aji Purbakayu mangunderi lah mendah bungae aku bisa bali nang alam langgeng alam sing ora owah lan ora kingsir Kakang Semar nggih nah nek dika iki nganggep kula guru dika kula anggap murid lah guru niku kedah lungguh wonten dhuwur lah murid niku kedah lungguh wonten ngandhap nggih dika kula wejang Aji Purbakayu mangunderi lah sakmenika panjenengan tindakan sendakep asta suku tunggal kula bakal nurunaken Aji Purbakayu mangunderi nggih ilmu pengrajut panjenengan pejahi babagan hawa sanga kula wejang ilmu pengrajut nggih Aji Purbakayu mangunderi Praboncana ingkang tebih saking Depok Pertapan Kendali Sodo ngantos sowan dhateng kelurahan Karang Tumaritis sumedya diwejang Aji Purbakayu mangunderi inggih ilmu pengrajut sanalika Praboncana tindakan sendakep asta suku tunggal Praboncana ingkang tindakan sendakep asta suku tunggal den besek lawan Kilurah Badranaya den besek lawan Kilurah Badranaya Kilurah Semar sumedya anurunaken Aji Purbakayu mangunderi inggih ilmu pengrajut Praboncana ingkang den besek Aji Purbakayu mangunderi den wejang Aji Purbakayu mangunderi sinten ingkang gumbel wonten guwa garbaning Praboncana Raka gumbel kelawan sukma Praboncana ingkang den wejang Aji Purbakayu mangunderi sukma sukmaning Praboncana gumbel kelawan raga sanalika sukmaning Praboncana pamit dhateng raga sliramu aja melu ya saiki sliramu tak tinggal ana alam donya iki aku tak balik menyang alam langgeng alam sing ora owah lan ora kincir ben ditimbang ora becik ana alam donya iki raga jawab lho kok enak semua ana paribasan udan kaudanan panas kepanasan rino wengi aku kok jak nyambut gawe saiki sliramu bali nang alam langgeng alam sing ora owah lan ora kingsir aku kok tinggal aku mojo aku melu menyang sliramu syukur ya ora tak tinggal ngono ora rogo mengko pitung dina tak sambangi 40 dina
kondak 1000 dina ya isih tak sambani. Dene sing asal saka ndating lemah geni banyu angin nur hak ajale wis tak balik nang ajal kamulyan. Aku bali nang alam lan ben ditimbang ana becikku ana alam donya iki. Gumbele sukma lawan rogo sukma sukmaning praboncana prambah rantangan pundak kancing wonten inggiling gunung Tursina yana kanamastani gunung Pegat ana inggiling gunung Tursina sukmaning praboncana wong dhateng jagat petang perkara sukmaning praboncana mongat dhateng jagat wetan ana padhang tapi dudu padhange rina ana moyo-moyo putih ana segara santen pethetane kembang melati manuke kuntul dewane Sang Hyang Kamajaya Ratih sapa dulure praboncana sing ora krawatan Ni Dewi Mutmainah asmane mongat dhateng jagat kidul ana moyo-moyo abang ana segara getih pethetane kembang warawaniban manuke urung dewane Bathara Brahma sapa dulure praboncana sing ora krawatan Ki Dewi Amarah asmane mongat dhateng jagat ilen ana moyo-moyo kuning ana segara nila pethetane kembang gading putih dewane Sang Hyang Basuki sapa dulure praboncana sing ora krawatan Ki Dewi Sufiyah asmane ngongak dhateng jagat ana moyo-moyo ireng ana segara wesi pethetane kembang setaman manuke gagak dewane Bathara Wisnu sapa dulure praboncana sing ora krawatan Ki Dewi Sufiyah asmane gumbeling raga klawan sukma sinten ingkang medal saking duwa garbaning praboncana sukma mayang wara kondur dhateng kayangan
kayu mangunderi. Lah iki wis bali menyang alam langgeng le. Lah umpama iki tak umpamakno manuk kari kurungane tok. Lah iki mang darahmu tak mari wajah ngaji purba kayu mangunderi wis bali nang alam langgeng, alam sing ora owah lan ora gingsir. Oh iya. Lah riko kira-kira lah iki Ndara Anoman iki mari riko wajah ngaji purba kayu mangunderi. Lah saiki Ndara Anoman iku mati. Lah matine Ndara Anoman iku merga rika wejan aji purba kayun mangunderi. Kamangka Ndara Anoman iku kautus jaga yitmane dasa mungka sing bedhang saka kubur Gunung Sim. Lah iku umpama ana yitmane dasa mungka sing bedhang saka gunung kubur Sim. Lah karo sing jaga Ndara Anoman rika sing mejang. Rika kira-kira gak dihukum gantung karo Ndara Kresna. Lah rika lho umpama mengko weruh Ndara Kresna iki nek Ndara Anoman iki rika wejan aji purba kayun mangunderi wis bali nang alam langgeng ana bedale yitma dasa mungka. Lah iku nek kedenangan Ndara Kresna apa rika iku gak dihukum gantung. Lah iya. Lah iki mau kok gak kepikiran saka samu. Lah iki sik jajal tak tututane sukmaning Anoman ya sukma mayangkara. Ora Badranaya ya kilu rasuman. Kang sumedya tindak sendakep astra suku tunggal. Sendakep aranama kumpul asta tangan suku sekru tunggal siji. Kumpul dadi siji kaya mati-matiya ngadeg. Kyai Semar. Boten wonten ingkang den pandhen kelawan Kyai Semar namung pucak ing glana. Pucak pucuk glana irung. Sekawan ingkang dinun kasejuga ingkang sinidika Pancandriya ingkang kaesti. Panca limon griya pengangen-angening Kyai Semar sanget longso ing lebeting kantos dipun dhateng ing Petawadu ingkang dumunung wonten ing pelenging jantung. Ruk tinakah muket prinuka kinutun jagat agung ginulung jagat alit kinupun. Sampun klentu tampi jagat swasana duk rikala semana namung jagating Kyai Semar pribadi. Mila datang samar panusmati sukma ingkang sinuhwa nyaseti. Triluyep liyep ing aluyup anggenira manita kanugrahaning dewa sageta kasembadan panyuwuning Kyai Semar pribadi. Kyai Semar ingkang tindaken sendakep astra suku tunggal sepedya nutupi babahan sapa. Kyai Semar ingkang nutupi babahan Wasama ingkang medal saking guwa garbaning Kyai Semar sukma ismaya sumedya bojo nglampaing sukma mayangkara beyu.